ana ing wewengkon Ponorogo. Awas, golek nganti ora lucu tak bong. Aja to ora. Iki lagi manten anyar lho. Apa iya? Ya. Areng iki lagi manten anyar mulai yo rada semangat-semangate luar biasa. Nah. Yo, nerang nundung ndak dong. Yo, serampat biasane, Cok. Rong ramban kowe engko jogete. Ya, nonton jogete sik Nduk, Mas Gareng Widi saka Ponorogo. Yo, anu saka Wonosobo. Yo, dadah. Sing takon metu Gareng kok karo Kumbakarna. Alhamdulillah wa syukurillah. Sing telu Mas Gareng Widi Wonosobo. Wilujeng dalu Mbak Yu Limbuk, Mbak Yu Cange. Nggih. Iki lho. Apa? Gek serampat metu penak-penak yes dibarengi karo Lah iya. bapake ning alhamdulillah sowan wonten ing Meguan Ponorogo. Ya. Maguan. Pisanan iki yo ngambah Ponorogo, Pak. Ono ya? Lumantar panjenengan kula saged sowan wonten Ponorogo. Ya. Bagunipun sambung sedulur lumantar warga masyarakat wonten ing Maguan. Mugi-mugi sedaya tansah manggih kawilujengan, bagas kewarasan, kathah rezekinipun. Muga-muga kasembadan sediane. Amin nggih, leres. Aku melu Dwija Laras iki senengi Raja Pak Jamal. Apa-apa sing mok senengi Mas Gareng? Wah, yo kabeh tak senengi no ngematke aku padahal. Ngematke apa? Loh. Pak Dodo. Weh, kangen karo sing endang. Lah, gending. Ayo sih. Tondo wiwitane ringgit temen. Iki lho Pak, tenteni ya iki tenan. Mau kok metu nyatane. Ya metu. Wah ning beda karo nggon aku. Nggonmu piye? Wonosobo kono. Angger talu ya biasalah wong Karang ya rada kulon ya. Tung tung tang dang tang gembuse mambu. Kok iso gembuse mambu? Alhamdulillah. Pancine talu. Pancine talu kok gembus. Alhamdulillah lumantar Ibu Lurah lan sedaya warga masyarakat wonten ing Maguan mriki. Wah, penontonnya ya luar biasa. Nggih Mas Ponorogo ki tolok ukur penonton wayang ki Ponorogo kok. Ados ka Wonosobo udakara ya 6 jam, Pak. 6 jam ya. Teko kene. Heeh. Piye perjalanannya lancar? Jos no. Jos piye? Yo ngetol aku. Ngetol. Cah kene ya. Wah. Mosok arep terobos.
bayaran wis lunas kok ya. Lah iya. Dadi ngene iki lho. Ning ya iki kanthi ujupe merti dusun utawa sedekah bumi utawa sedekah desa. Iki mujudke yen to warga masyarakat kene iki gedhekke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Ora liya ya kuwi ya to. Awit to iki acarane iki wis pirang-pirang dina, Pak. Seminggu pisan. Seminggu, minggu iki wis ana mujadahan utawa selawatan. Ya. Ana bersih para pepundhane kang sampun sumare wonten ngersanipun Gusti. Nggih kirim donga. Pentas reok. Ya. Mau ya ana wayangan. Oh, awan. Ya. Awanmu ya wayangan. Ya. Sak ngruwate. Pentas seni seluruh desa kene iki dipentaske ana pementasan ya reok gitu. Mau terus iki dibajutke wayangan. Alhamdulillah kanthi sediane warga masyarakat Maguan muga-muga didohke bilahine dicerake rezekine. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mula ya karang desa mawa cara negara mawa tata. Mawa tata. Beda adate karo Wanasaba. Weh, adate nggonmu piye? Nek Wanasaba ki ya wayangan ki 2 dina 2 bengi, Pak. Wah, wayangan kok 2 dina 2 bengi? 2 dina 2 bengi. Awan bengi, awan bengi ngono. Awan bengi, awan bengi. Weh iso dalang iso semaput ngono lek carane ngono kuwi. Lho, ya ora apa. Dalang awan ya disulihi. Wow, awan dhewe. Awan ruwat, bengi ya wayangan. Mongko bubare nek Wanasaba menika jam 6, Bu. 6 isuk. Hah? Srengenge metu kae lagi bar. Srengenge metu ki gek webar. Nek ora ki diprotes karo masyarakate. Mula iki Ponorogo Maguan iki ya sing ngarani. Ngaran piye? Bubare 6:30 kowe. Iso. Wong mau Bu Lurah wis ngendika bare jam 3 kok kowe ndawakne wektu iki lho. Jam 3 to? Jam 3. Tak kira ora padha karo Wanasaba dikacake setengah jam dadi 6:30. Ora. Yogane sudah glesat. Kene iki wayang kuwi saka lingganing tembung wajib sembahyang. Wayang kuwi wajib sembahyang. Heeh, dadi diwiwiti sak bubaring isak, dirampungi sak durunge subuh. Ngono lho. Nek cara kene lho, nek cara Wanasaba nggonmu kono duwe adat sing kaya ngono silahkan dilanjutkan kuwi wis adat budayane. Nek tumraping Jawa Timur ana ing Ponorogo diwiwiti sak wise ngisak dibubarke sak durunge subuh. Saya-saya ning Maguan kene lingkungane agamis, agamane kuat. Nek ora percaya kowe jam 3 sore ngono dolano ning musala, ning masjid, ning langgar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong Maguan langsung gruduk ning sawah reng. Dadi tak rungokke tenanan lho iki. lho iya, bener ning sawah ki ngampiri kancane sing sik do macul nandur pari. Ayo Kang, doleren kae lho. Ditimbali karo Gusti Allah adan wis kumandang. Nek macul, nek nandur pari leren sike. Ayo, nang ning masjid ning langgar bareng-bareng salat jamaah, rampung jamaah balik ning sawah nyambut gawe. Ini yang dinamakan seimbang utawa balance. Wong Maguan nyambut gawe yo kanthi sregep kaya uripmu 100 meneh, ngibadah kanthi kusuk kaya dene sesuk ditimbali karo sing gawe urip. Ngono lho. Paham gak sih? Paham. Lah iya. Kene iki cah agama. Wah, Sesuk iki aku mangkat kaji, Bos. wah, sesuk mangan kaji ning Mekah. Lho, Mekah. Aku wis daftar aku. Wis daftar? Wis daftar. Daftar piye? Ya daftar kaji. Weh, ngono. Terus? Kene iki aja dipedake. Iki raden to ambak dagelan kaya ngene iki. Hah? Iman iki kuat, Pak. Iya. Contohnya aku wis nglakoni rabi gitu. Iya. Dadi saiki iki umpama rabi saiki lho deleng awakku piye? Piye? Saya lemu ta iki. Iya, heeh. Makmur mergo apa ana sing wis ngopeni. Ngono. Bali ana sing wis nakokke. Heeh. Iki nek dhuwit iki tak tabung keke bojoku ya to. Terus engko ditabung meneh kanggo munggah kaji. Heeh. Terus? Imane kuat. Iya, imane kuat. Imane kuat yen wis imane kuat insyaallah muga-muga ndonga karo Gusti Allah ning Mekah ya to. Muga-muga kasembadan. Heeh. Aku ki yo ning omah yo olah-olah tanen. Iya. Ora ming mligi gareng ya to. Heeh. Tani ya to. Yo dadi pejabat ning kelurahan. Ning desa. Wanasaba. Dadi apa kowe ning desa Lho, ngono? bagian penting lho, Bos. Penting apa? Nyetempeli. Apa? Nyetempeli. Nyetempeli apa? Yo surat-surat nek cara kene iki bukades tanda tangan iki kudune distempeli. Oh, iya di tok ngono ya. Nah iya. Heeh, iya. Terus ana suarane nek ditok ngono iki. Wis enek suarane. Yung ngono. Iya. Wis pinter beda. Besok le iso munggah kaji tenan, ora Haji Mabrur jenenge. Lah ngopo? Haji Sokeh. Lah kok ngopo? Sokongane wong akeh kok.
Lah kok iso? Mergo ditanggapi wong pirang-pirang melu dalang akeh, diklumpukke, disokong wong akeh, kowe dadi kaji ora mabrur ning kaji sokeh. Aku barang isuk ya ngono. Cahya kuntadi ki ora mabrur, sokeh ya an bakale. Sokongane wong akeh. Kaji ki kan neko-neko, enek kaji wahyu. Apa kuwi? Mergo sawahe payu. Arepe kaji ngedol sawah. Heeh. Kaji wahyu. Enek nggonku begenggek. Apa? Tobat munggah kaji ning Indonesia balik dadi hajah mutmainah. Lah kok iso? Biyen tau ngemut barang sing ora genah dadi. Tanggoku ya iya kok. Piye? Barang kaji ki Bali mah denger-denger, Pak. Ngopo? Tekan kono ki duit entek. Heeh. Dadi ning kono mah ya kuwi, Apa? mutmainah kuwi. Apa? Bersama majikan. Ora kena. Ora kena ya, ora kena ya. Ning ya alhamdulillah sowan wonten mriki alhamdulillah langsung disambut kalian Ibu Lurah. Ibu Lurah, grapiak ya. Pak Wandi kaya. Oh, Mbah Wandi. Mbah Wandi ki sangar brengosen akike barang salaman kok ditukke akike ngono. Wah iki gedhi banget ira jamak-jamak. Kae sing ya sing nyengkuyung sedane warga masyarakat kene minangka dadi tokoh masyarakat. Iya. Sing njaluk lakon pokoke kudu wahyu toh jali ki Mbah Wandi kuwi. Mbah Wandi. Ora kena dinyang pokoke. Lakon kudu toh jali. Lah mung wahyu katentremane sedo iso do roh. Lakon jan kaya ling bayari dhewe. Mbah Wandi kae. Karang yo mau yo ngendikan karo aku. Ngapa? Kaya ngene entek atusan yuta. Heeh. Isih tombok ngono. Mengko ana request Mbah Wandi. Rekes apa? Wuyung karo Ijing Miring ditayubke. Wah, ngono. Ya, lagi wis. Ya, wis. Penggemar-penggemar wayang ugi kathah ingkang sami mirsani. Nggih. Karang yo aku ora dhewe. Ora dhewe. Karo Enek kancane. ana kancane sing ning pojok Budi. Wah. Ajake pas. Momen dadi bojomu ki pas kok reng kuwi. Lah ngapa to? Iya no, sing wedok gedhi sing lanang cilik. Gah aku, Pak. Ah, dadi lek malam Jumat ngono kaya tahu temumpang biting. Gah aku nek karo wong gedhe-gedhe. Lah ngopo? Keplepak aku. Lah kok iso? Dijogokke ngono tak ngono. Lepeken. Nyuwanke Mbak Tatin Titot. Turuk, turuk, turuk. Ya iki saka Ngayogyakarta ki sopan santune kecekel. Lah ngopo to? Anggah ungguh tata krama kecekel. Lah kok iso? Lah iya nek Yogyakarta lek nggone seni lan budaya, nggone papane tata krama lan udanegara. Beda karo Wanasaba. Ngopo? Ting delajik ngono teko-teko. Saka Wanasaba yak-yakan ya. Heeh iya. Beda aluse iki lek ora kaya nek Kosala karo Yoja. Isih saka Brangkulan ancene kaya ngono kuwi, Mas. Piye? Saka Brangkulan iki kaya ngono iki. Omongane piye omongane nek Conto iki wayang kuwi ya. wayang apa? Nek Yoja mau. Heeh. Suluk apa ya beda-beda to. Suluk beda piye? Wah, angger. Iso apa kowe? Edian cah kene. Weh, iso ndalang apa? Wah. Piye Nyaja? Lu. Saretinon ing pasiweken busana sutra kang maneka warna Kuwi nek Yoja. Apik nek cangkemmu. Beda nek Solo. Solo piye? Solo ki gedhe. Gedhe. Piye? Sing Hanjreng Puspita Rome kuwi aku. Hanjrah. anjrah ingkang puspita kasiliring sambirana ambre Solo. Banyumas beda meneh. Banyumas beda ta? Beda. Piye Banyumas? ing gagah tiru kakine kiye
leng-leng ramyan ingkang sasangka wayang yo Banyumas. Karo sing iya ayo. Ke ulum. Ulum Kartodiwirya. Oh iya, kuwi nek Banyumas. Iya. Lah terus ngendi neh? Wes, Wis. ming telu kuwi lho joglo Mas iki ya. Oh iya, Jogja Solo Banyumas. Nonton awak. Luar biasa yo. Pendukunge Ki Ulumi. Wah, sajae wah. Jane nuwun sewu lho, suarane apik ya Cah ya iki ya. Jogja ya apik, Solo ya apik, terus Banyumas ya apik lho. Ambak nuwun sewu cangkem kaya WC ngono kok apik ya ngene ora. Wah, aja ngeyek dagelan. Lah ngopo? Dagelan ki abot. Abot apane? Lho, sampean ra menghormati sing nanggap. Nek dagelan ki menghormati sing nanggap. Botine? Lho, ambak kaya ngene marep ditangkap yo marep nggon penonton. Heeh. Kaya ngene ora lucu iso lara tipes. Ya. Lah sampean kok ditangkap mah marep rono. Heeh. Ngopo? Lah piye? Dalang ki apa to? Dalang dasar gawean ringan tur bayarne larang. Pinten Pakangko sementen mawon. Nyatane yo Mas angel dinyang sampean. Heeh. Lah pancen yo dalang ki yo kudu gelem ra gelem enek penyanyi sinden apik-apik ayu-ayu. Gelem ra gelem yo ngedep tebok. Iki lho malah ngedep tebok ra ragat. Kowe njajal ngedep tatin. Oh. Lho. Iki karepe jane do piye to? Aku ki kon aku linggo. Ngadeg dideke kok dinengke wae iki maksude piye? Wes kuwi iki Senen ana tim. Umpamane nek kowe saka lenggo tak deke terus tak nengke wae piye? Ayo. lho. Hah? Modar prawe yo. Lah saiki pikiran rek. Ngapa? Pikiran duwe omongane tatin iki bener. Ngapa? Kowe lungguh piye Tin, Matin? Saka linggo ngadeg terus dinengke wae piye? Lho, Nek gur tak deke tok tak nengke wae piye? aku wis kulino karo bojoku kaya ngono ki. Angger aku wis ngadeg dinengke manggo sentik-sentikan nggo dolanan. Maksude lah ya nek iki jenenge aku wis batut ngadeg ki rak yo piye kok malah di Aja kaya ngono ya iki. maksude arep dadi sapa? Diajeng garwanipun Kakang. Pripun kakus? Kakus sing ngerti ora? Kakung sing bagus disingkat kakus. Apa aku wis tuwek banget e? Ora Pak Kanggo. Apa? Niki ajeng dadi bojo kula. Heeh. Bojone kaya ngene iki. Anu. Kula gedene semene. Iya. Alah nggur keritok iki. Magah. Ngene. Aja kok anu. Kene tak kandhani. Niki nek gur semene iki nggo wae kontal. Pak, Apa? cilik ora apa-apa, Pak. Lah ngopo? Cilik sing penting atos mbangane kok gedhe amem. Amem yo. Apa ta? Jenenge nek wong wedok kuwi ya paling ora nek sing lanang ki ya gendut ngono lho, sing wedok kuru lah kuwi. Ora apa-apa. iso nek sing lanang gendut wedoke gendut mah tubruan ora iso. Ngono to, Pak? Ya rada kesulitan sithik. Plebune Mas sithik. Kok iki malah bahas apa Jazali, ha? Kowe wis ngeteki aku lah ya bagi binagi kok malah karo Pak Kangko terus lho. Ya dianggurke sithik ben dumpreng laler sithik. Ngono. Sugeng dalu Pak Kangko, Mbak Sugeng Linggo, dalu, Mbak Mbak Tati. Cangi, menika nggih nderek sowan wonten Maguan. Maguan Nggih. nggih. Menika nderek sowan wonten mriki, nderek tepang Pak Bu sampun tepang kalian kula. Dereng oh nggih. Nah, perkenalan ya, tak kenal maka tak sayang. Tak kampleng. Tak kampleng kowe kuwi tak kampleng. Nggih nami kula Tatin Titot Pak Bu. Kula saking Jogja, saking Kulon Progo menika sowan mriki nderek ndedonga kagem masyarakat Maguan sedayanipun mugi sedaya tansah pinaringan sehat nggih. Lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Mugi sedaya masyarakat tansah guyub rukun. Ayem toto titi tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin Allahumma amin. Reng, Ngopo? genahno. Jenenge Tatin kok metu titote iki sebabe apa? Tit ki apa? Ora Tatin titot ki artine gede. Lah nek cilik Sapa sing muni titit mah? Titot kuwi artine gede Mas. Ngono lho dadi Tatin titot. Wujude ya kaya ngene iki rada gede ginuk-ginuk.
Gemoy. Mula kok mau Pak Kangku arep ngetokke Bathara Guru kok ora sida. Lah ngapa? Jebul dinamatke umpama Mbak Tatin jagong saka kono wis kaya Bathara Guru, Pak. Kok iso kaya Bathara Guru ki lho? Lah iki tangane papat. Tangane papat loro no. Papat ngarep. Sing loro ning endi? Sedakep ngono kok. Cakemmu. Oh lah jaluk kon nyulek matane. Bathara Guru ki tangane papat. Lah Ya. iki itu tangan. Sing loro ki iso nggo ngene-ngene ya to. Terus Sing loro ki sedakep nek Bathara Guru ki. lah kuwi nek Bathara Guru lah iki uduk. Lah apa? Lah iki Wong karang ngarep buri ora iso dibedakake Pak iki. Kok iso? Iki lho. Kok Ngarep buri kok rasa dibedake yo ngenyak Tatin lho kowe. ngarep buri ki ora kena dibedakake. Kok iso? Umpama aku dadi bojone Tatin iso nggo ndelik Kok iso ngendelik? marep rono. ngarep rono bahasa ngendi kowe iki? Lah. Rono rene. Iya to, Pak. Saka kono aku ora ketok, Pak. Dadi umpama aku dadi maling iki cocok ya asline iki. Duwe bojo Tatin kaya ngene iki. Iya. Dasare ya gedhi. Ning iki ngangeni, Pak. Oh, ngangen. Pirang-pirang dina ora ketemu ki kangen rasaku karo Tatin iki. Kowe. Heeh. Nek Pari- kangen terus ngapa saiki wis ketemu? Ya piye carane? Piye carane piye? Panggung ini hanya milik kita berdua. Nah terus areng ngopo? Ya roman to paling ora iki. Roman iki dadi sapa? Hah? Dadi sapa? Ya paling ora iki kaya ning ketoprak-ketoprak Ya, Pak. ah. Ya paling ora iki. Wis kaya ya iki kudune injis ngene lho, ngerti. Lah dapukane apa sih? Apa Pak kira? Kene iki lak getol dengan cerita Suminten Edan. Ayo. Tadi Den Mas Broto kita di Suminten. Lah cembluke tak pilihke sindenku. Sing ayu Pak, sing ayu. Sing ayu ayo sapa jenenge? Okva. Ayo dadi cembluke ya. Tok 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 tok. Ngomong ilang-ilinge ya, Reng. Kowe ora taruh wong e. Bar ndelokke iki Ngapa? terus iki bedane akeh banget Pak. Bedane apa? Dhuwur, lencir kuning. Ah. Wah, cara nek dadi bojo cocok iki Pak. Ah. Memperbaiki keturunan. Iya. Anake mesti apike Pak anake. Apik. Umpama aku sapa iki jenenge? Okva. Apa? Okva ya ta? Ah. Jos. Ah. Anake mesti ireng putih ngono ora aku iki. Ya Allah, weling. Kok zebra ta? Diajeng. Iki kono berarti anu Pak iki ceritane. Suminten iki kedanen karo aku. Heeh. Jual Nek mah. kowe moh, mergo Mergo kowe wis aku- gacot tresno karo cempluk. Oke. Berarti cemluke le metu mengko. Oh iya. Aku tak nganu omong-omongan karo si Pak Ah. Ijo sik kuwi. Ah. Sapa jenengmu sapa? Cempluk lungguh sike. Plok, ayo plok lungguh sik. Ayo, Blok. Kowe ora. Ora to. Den Mas Broto ki digantung karo Suminten. Tutuk. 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 Tutuk tuk tuk tuk. Tak wis padake saka kaduan. Kaya ora pangling iki Suminten. Den Mas Brata. Aku sing teko lho Den Mas Brata. Panjenengan nika kula antu-antu ket wau kok mboten rawuh-rawuh to Den Mas. Ana ing kadipaten kene lho. Ngopo ki iso tekan kene ae? Kok iso tekan ngene? Kula menika madosi panjenengan. Kula menika ada perlu sama jenengan ngenten lho Den Mas. Ana perlu apa ae? Iya, no perlu ya. Anu, nanti saya iki kok nanti bahasa Indonesia bareng. Den Mas. Den Mas, kupingnya budek. Tok, tok. Ana apa sih? Den Mas. Panjenengan menika pangling kalian kula menapa? Aku ora pangling marang sliramu. Kula Nanging sinten? tak wis padake Kula sinten? janur gunung Kula sinten? janur gunung Kula sinten? janur gunung Kula sinten? Suminten. Lah nggih kula suminten to Den Mas, kula menika sampun kapang sanget kalian panjenengan lho Den Mas. Aja kaya ngono Suminten. Diwes padake para nayaka praja sakmene mbane. Umpama aku Nek jenenge jatuh cinta kuwi ora usah memandang sapa-sapa anane cuman aku sama kamu. nanging anu Suminten. Ngapa? Ngapa? Suminten. Mekmu mati. Ngopo?
Den Mas Boto iki goblok, ayu, suarane apik kok ya moh. Moh nek karo iki, Pak. Lah ngopo kok moh? Moh, mergo aku wis duwe pacangan. Waduh. Sapa pacanganmu? Lho, apa kowe ora ngerti? Sejatine ingsun wis duweni pacangan. Juminten. Ning kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho Den Mas. Ora iso. Ing ngatasé putra bupati iki kudu duweni sisian iki paling ora ya. Sisiane sampun wonten Sing mriki sak lho. derajat ora karo kowe. Panjenengan mbok ngrasake sik to, sedilit wae to. Ora iso. Sedilit wae, Ora iso. setitik wae. Ora iso, ora iso. Jenengan mbok yo nek jenenge ibarat panganan mbok nyicipi sik ngono lho. Ora iso, Juminten. Lah aku lek kon ngicipi tok gelem. Kayak dalange ngono, apa-apa gelem ya. Ora iso dia, Juminten. Agawe rujiting Den Mas. Opo? Panjenengan napa mboten mesakaken kalian kula to Den Mas? Ora. Kula menika sampun dandan kawet wau demi untuk menemuimu. Apakah kamu cinta sama aku? I love you. Opo kuwi? Aku tresno kalian panjenengan. Ora iso. Aku wis dijodokke marang bapakku, Bapakmu sapa? bupati. Bupati sapa? Bupati Ponorogo. Jenenge sapa? Sopo? Lampu. Sopo? Aku ora ngerti bapakmu sapa jenenge. Sing pokoke aku tresno karo panjenengan. Ora iso. Aku wis duweni pacangan Juminten. Ora liya kuwi Cempluk Warsiah. Cempluk Warsia. Cempluk Warsiah. Endi bocahe endi? Lho, iki Iki endi? Iki. Coba tepokno aku karo yang jenenge Cempluk Warsia. Tutuk, tutuk. Kene Cempluk. Lho iki. Coba. Sawangen. Oh, gini kowe taplok. Plok, Piye? gini kok kowe iso dadi pacangane karo Den Mas Broto. Kowe ngerti ora nek iki pacanganku? Apa Den Mas Broto kuwi doyan karo sliramu? Doyan padake apa? Kata-katamu kok doyan-doyan. Jenengan seneng mboten kalian Suminten? Ora, aku tetep tresno marang sliramu. Aku ora doyan sing barang kaya ngono kuwi. Den Mas. Ana kethokan. Aja ngilang-ilangke kowe sapa sing ngladeni? Jenengan lagi wae ngladeni. Awang ngladeni aku. Nanti klambiku suwek-suwek iki sapa Nalikane kowe? nalikane ngono desa kae ora seneng mergo kowe. Wong kelakuane wong wedok kok dadak manjat pohon kelapa. Loh, kan kula panjenengan kan ngelak to. Kula kan iso menek wit kambil ya menek wit kambil tak goleke degan. Kula kurang pripun? Nanging kudu semestine wong wedok iki kaya ngono kuwi. Jenenge kuwi wanita sing tangguh. Contone iki lho. Ngapa? Lho, tuladane iki Cempluk Warsiah. Aku Cempluk njaluk apa? apa-apa ki ya disembadani. Contone? Lho, kopi metu kopi. Teh metu teh. Lah terus aku kurang metu apa? Kowe iki Wong aku kopi ya metu, susu ya metu. ora, Ora piye? ora. Ora piye? Ora enak susumu. Saesane Cempluk. Piye? Kowe karo aku kira yo sedulur ta. Mbok rasa ngrebutke wong lanang siji kuwi. Mbok kowe iki Aku ora ngalah. ngrebut Suminten. Aku ki ora ngrebut. Terus? Den Mas Broto sing seneng karo aku. Den Mas, Ngopo? dadi wong lanang aja tumbak cucukan lho kowe. Ngopo? Lah kowe mau bar karo aku kok dadi karo Cempluk? Nanging iki dadi pilihane bapakku. Cempluk, kuwi mau wis sisaku lho, Pluk. Kowe gelem? Gelem, Bro. Wong loro kene tak ladanane kene. Kok maksudnya ngono iki piye? Ora kena. Intisarine apa Tin? Inti sarine, Hah? yen kowe ora gelem dadi bojoku, aku iso edan lho. Heeh. Den- Rono.
udo lho. Blandang, ayo ndang, ndang. Oh, iki etok-etok aja ya. Bacut ki. Yen ora lho. Den Mas. Nek jenengan aku edan sapa sing arep nambani? Sing nambani dalange. Dalange nambani aku iso. Iso. Ora iso, dalange lagi bar loro. Bar loro lambung. Ya menjaluk tulung Mbah Ayo. Wandi sing nambani. Ayo. Mbah Wandi, njaluk tulung Mbah Wandi. Kene, Mbah Mbak. Wandi, mang mriki Mbah Wandi. Mbah Wandi. Hae. Oh iya. Hae. Oh iya. Hae. Oh iya. Mbah Wandi. Oh. Edano sik kowe. Endi Mbah Wandi? Mbah Wandi nang ndi? Aku jaluk tombo Mbah Wandi. Wes. Disuwuk. Mbah Ayo. Wandi aku jaluk tombo. Mbah Wandi aku jaluk tombo. Tombone eketan 5 Mbah. Mbah endi Mbah? Mbah, Mbah endi Mbah? Jebol ki yo tatin karo ngemis barang ta iki. Ngapusi iki Mbah. Nganggo mic Mbah, mic endi Mbah, mic. Piye, Mbah? Iki sing sembodo Pak iki, Pak. Apa? Sing sembodo samu barang iki. Kok sembodo? Lho, samu barang wis merantasi. Heeh. Aku umur wis 75. Mbah Wandi ya? Heeh. Heeh. Oke, iya. Mang tambani Mbak niku Mbak seminten gentang paras, gentang nembang wuyung kalian apa ki mau kijing miring. Nyuwun sewu nggih. Nggih. Kok aku dipanggil kon nang panggung kuwi kersane nopo? Mbah iki lho Mbah, niki jenenge Den Mas Broto iki milih cemplok daripada kula tak kalih jenengan wae ya Mbah ya. Gelem ae aku. Ya ayo Mbah. Oke. Aku ya milih iki wae daripada kuwi Den Mas Broto apa? Gur Boleh cilik. toh, Ibu? Gur cilik ra ndek dhuwit apa? Bojoku kalau. Ndi- Bu, Ae. ngambil sekedap nggih Bu. Tak nggone dolanan tok wae wis. Ora liya-liyane. Ayo Mbah ya. Dadi bojoku ya Mbah ya. Oke. Ayo kuat pirang ronde Mbah. Lek 8 ronde. Oh siap, 8 ronde. Arep duwe anak piro Mbah? 6. Piro? 6. Mbah. Kowe Mbah. arep duwe anak piro Mbah, kowe? kira-kira iso apa, Mbah? Isih oke no. Lah jamune apa, Mbah? Dangune. Hmm. Tok jreng. Apa kuwi? Tok jreng. Tok jreng. Iya. Contoh aku jamune suringat, Mbah. Sering ate opo? Sore diombe bengine jengat, Mbah. Ngono. Heeh. Lah aku urung ngombe njungut. Cuk. Cimbah. Ayo. Aku urung ngombe kuwi njungut. Kuwi urung ngombe wis anu Padahal, padake. sing ngene Oh. lho. Sing ngene kuwi njungut. Ngono ya, Mbah? Heeh, berarti kalah karo aku kowe. Kalah kowe Ayo. apa nek kowe kowe? Ngerti iku nyun sewu Mas Kangko. Nggih pripun? Bayarane karo Mas Gareng kowe aku lho kudune. Nggih. Lah lucu aku kok karo. Ra iso wae. Ade ora iso. Ra iso mrene golek kok kon keke Mbah Wandi. Lah iki ku kan permestian untuk lawak sekian-sekian untuk prediksi. Iya. Nek ngono didun bagi papat. Iki aku hitungan. Ya, Mbah, aku sesuk bali denger-denger. Ngono. Mbak Wandi. Dalam. Panjenengan mau nyuwun tembang napa? Kijing miring kalian buyung. Oke, sakniki nembang puyung rumiyin nggih. Nggih. Oke. Kalih Aku- kula nggih. Lah aku ra iso kok. Ora iso ya sing penting joget karo aku. joget ya ora iso. Ya aku nek arep ditambani tetep omong arek ngomong ngene iki terus. Tambane Nah, opo? iki. Tambane. Iki sing teko iki sing iso nambani iki Mbah Reok iki. Samuganer. Ya, sip. Sapa kuwi? Wuyung ya nak ya, wuyung. Buyung. Nggih. Buyung ya. Nembang karo Simba nang kene wae ora sana ndi nanti. Iya. Nang tengah kene kene. Nembang kene, Mbah kene, Wandi. kene, kene. Wuyung. Ae. Buyunge bawane piye Mas Gareng? Ayo, Bu.
Rembulane sumunar. Ayo. Sapa, Pak? Ya. Rembulane Jos. sumunar dadari lintang lintang hangitari tawang. Ayo Mbak Tatin, iki ana bebungah saka apa iki saking Cakruk Kembar RT 2 RW 3 Gelagan Kulon Riok. Nggih. Ya niki enten 700.000. Nah. Moga Mbak Tatin ya. Nanung ya. Pating klepyen cak caya ane Nonanung wanci ratri wis larat neno nanong ya. suara angin semripit ngidit Lolalong sayang gegeret mana Mas Gareng ayo Mong kang nandang wuyung nanong ketaman loro asmara duh kusuma wilangan loro lan songo lan kalih nonanong ya. mugi welas mreng Monggo buka celuk. Nah, Nduk Okfa ya kena, Mbak Tatin ya kena ya. Wuyung. Nah, ya. Langgam sik ya. Heeh engko kowe. Dangdut. Ya, monggo dadas. nandang uyun mangan ratoyan rajen nak dolan bingung
saking penggemar berat Ki Dwijo Kangko nyuwun lagon ninggal katresnan. Oh nggih, pun garap Samboyo. Oh nggih, monggo Cok. Nggih sambung ninggal katresnan Samboyo. Yo. Mbak Opa Tatin Dinot Joget Pak.